Sampeyan kok malang kerik napa? Niatku arep nglabrak karo kowe. Lho, sampeyan nantang kali kula to? Lho, malah getak karo aku. Lah kula niki wong ora golek masalah kok mang tantang ki sirmu piye? Semangkean kowe. Dumes Senopati. Apa dianggep Bagong wedi karo kowe? Wani karo aku. Sing kandha wani sapa? Sabar sareh, lenggah sing prayogi mriki, lenggah mriki. Ngapurancang ning ngarepe ratu kok malang kerik sak penake dhewe. Anggon rokok mboten? Ora, go tak caosi. Niki nggih rokok dum-duman. Kapok ora wis encaki kalah karo Bagong. Niki niku sing nesu dudu sampeyan kudune, nek sing nesu sampeyan nek beda lakone. Sing nesu sapa? Ah sampeyan niku ora tau maca naskah. Niki sing nemu nesu dudu sampeyan, sing nesu mengke ana wong sing nesu. Bagong. Nun. Yen aku arep maringake kelawan kowe, iki ana sing nglamar Wrantawati. Nah iki masalahe nang kene iki lagi terurai semuanya. Sinten sing nglamar Wrantawati? Durna, Bagong. Ajeng diwenehke arep diwenehke Lesmana Mandrakumara. Lesmana iki wong kentir. Lesmana iki wong pekok karo dirabekke iki sing do nglamar iki do nganggo utek apa ora? Ah, iki lagi asli iki. Walu gimbal manyar-manyar. Jo neng jungkul wana dadi alas-alas dadi wana. Bagong kowe berkencang Pak Papong, Pak Papong. Kali codhe sapa sing gawe? Wong edan ngene betara-betara barang dinggo. Kene nganggo istilah aku nek ora nganggo istilah ya rugi ya. Ngopo Begawan Durna? Kowe muni piye? Kresna anu, aduh sorry sinuwun. Lesmana wong kentir. Lesmana wong edan. Lho, kowe kok iso ngarani Lesmana kentir ki sababe apa? Heeh, ora. Aku wis apal karo Lesmana wis suwe. Aku wis tepung karo anak Ngastina. Nek anak Ngastina kuwi pancen Ratu Ngastina iki ndek anak siji, ning nuwun sewu, anake rada ngene. Anake rada pecuk, anake rada kentir. Mula nek Sinuwun Darawati ngrabekke Lesmana karo Wrantawati iki Sinuwun Darawati bakal tegel nampa kesengsarane anak, bakal tegel nyumurupi kasengsaraning anak. Mula nek Sinuwun Darawati maringake Wrantawati, aku ora ikhlas. Aku ora ikhlas. Ora ikhlase Bagong. Mergo aku bakal kelangan kakangku ya kuwi Mas Petruk. Nek nganti ora kelakon dawuh karo Wrantawati, Petruk bakal lara. Nek Petruk lara, gedene tekaning pati, aku kelangan. Nek ngono nang kene padha-padha ngalape Wrantawati. Saiki ngene wae. Digawe sayembara. Sayembara apa? Sapa sing iso ngalahke Begawan Durna? Boyongan Wrantawati. Dadi iki. Wis gayeng iki. Siap, Reng. Oke. Ora nangis to kowe? Ora. Aku mungsuh Durna, kowe mungsuh Baladewa. Grisani wong wareg. Anggere weruh terus ngrus wetengku ora. Ngono wae Reng, siap. Ora usah nangis. Niki sayembara sampean. Teng pundi pamane wong neter kanthi dayan. Wah, metu jama. Wah, cundha manik jeblok bertempur. Iki kok ora nesu iki. Kepiye aku lho Durna wis dadi, Reng, ayo Reng. Digawe muntak, Reng. Carane, Nene, tak jak dialog. Oh iya. Iki sing arep nglamar Wrantawati iki wong loro, sapa wae? Durna karo Prabu Baladewa. Lho, Durna karo Prabu Baladewa. Durna wis tak tantang. Monggo Durna gawe sayembara. Upama Reng, upama piye? Upama Prabu Baladewa ki ngewangi Lesmana piye? Lho, ayo aku abot Petruk. Terus ayo. Terbuat dari kayu? Bukan. Ada rodanya? Bukan. Tarik kuda. Udah. Ada pengemudinya. Udah. Iki kok malah bedekan iki piye to iki? Iya goblok banget to iki. Maksudmu kok kita kon nesu kok malah ada kudanya nyreprak bathukmu iki piye? Ayo radong kok ya. Ora ngerti kok ya. Sing arep nglamar iki wong loro. Siji Durna, loro Prabu Baladewa. Reng, apa? Aku wis musuh Durna nek Prabu Baladewa melu nesu piye? Wah, Ratu Mandra iki wedine mung karo aku le. Ratu Mandra iki ora wedi karo sapa-sapa iki wedine karo aku. Nek ki musuh Begawan Durna musuh para Sata Kurawa ora sadi. Nek kono ta Mandra Prabu Baladewa melu aku tandinge iblis lanat cangkepe sapa ki muni kaya ngono. Sapa sing nantang Baladewa sapa? Sapa sing nantang Baladewa sapa? Diar kowe. Semane gawe masalah ora. Ayo, Reng. Kowe iki wis tak gaweke dalan, kowe wis sumbar ayo. Ki nek nganti kowe engko ora ono sing wani nandingi Petruk ora kelakon rabi, nek Petruk ora kelakon rabi, Petruk mati piye? Mati mbok men. Oh.
Tak kandhake Petruk kowe yakin kowe. Gong ora tumbak cucukan. Aku karo Petruk ki sayang kok ya. Ha iki muni. Ono kawan. Dalem. Sing arep nantang bolo diwong sapa? Sing arep musuh bolo diwong sapa? Sapa? Ora ono ngarwani karo bolo diwong kok ya. Ya Kang ya. Ki tanganku mumpung megar iki kampleng ye. Ora nangis mah. Canggeran dedet kok meng nangis. Titik nangis, titik anggerono wong jajan nangis men ditukokke. Oh, anggerono wong nyumet udut nangis men dicumetke. Wong kok kaya ngono lho. Ayo wis. Kula sing nantang. Lho, kowe wani karo Baladewa sing tak wedeni apamu. Ngendi? Mamane ono eter kadedayan. Manut. Lapangan voli ya gelem, lapangan basket ya gelem, lapangan bal-balan ya gelem. Teng pundi? Ajepno teter kadedayan pasan boyong Urantawati. Urantawati dadi bojone Petruk. Mboten ngen dadi bojone sapa-sapa. Urantawati dadi bojone Semana Mandra Kumara. Sing kandha sapa? Sing kandha aku. Kula ora ngrentukke. Nek ora njogo arep ngopo? Lho, kula ora ngomong apa? Waduh. Aduh. Iki ra dadi-dadi iki. Waduh, aku kok ya melu bunek to, Bagong. Kok sampean mboten sak mikir. Iki tak pikire mawon. Kula sing metung perkara niki. Wani ngono metu njaba. Ah, metu njaba. Lho, ngopo ning njaba? Aduh, piye? Ora dadi mreh to. Mengkono ya ora paham kok kuwi. Tajak metu njaba ora gelem, nek metu jero nek ayo ta. Nanti ana apa-apa sapa sing tanggung jawab? Oh ya iye. Kowe ya klembak-klembike kok. Ah, padake ora. Pokoke Urantawati raup anu kok raup. Rabi karo Petruk. Karo Lesmana, karo Petruk, karo Lesmana. Nek kowe ngayal kok tak glandang metu. Ayo tandinge nolo bareng. Wah, lah. Lah iki piye wong nantang kok ora dirampung wis padha mlayu metu kok malah do tetengok. Ya alon-alon metu kok dipaksa. Ya Neng, ayo. Aku ya alon-alon. Wis ben. Aku metu karemu ora karemu. Niwang Sukmana Madine luwih. Ana sasmintaning sun jagat owasisaning Bathara. Kakang Pati Udawa. Ora liwat prayogakna nggonira Kakang Pati Udawa sowan ngabiyantara ning ngarsaning sun. Lan tatanan para wadyabala Punggawa lan Ayaka aja ngono ingkang padha saur manuk jeneng ingsun diambabarake wigati ning pasiwakan Kakang Pati Udawa. Lho diweci sesembahan kula pengayoman kula wonten ing Madyapada prapting dalahan Gusti kula ingkang sinuwun Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna mreping paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat namung drilan sak samunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ming pangabektinipun ingkang abdi pun Pati Udawa kunjung kersa paduka Gusti kula sanata ing Dwarawati. Kakang Pati Udawa ingsun tampa tiba sepadha-padha ana liwat prayogakna nggonira ngadhep ngarsaning ingsun sampun boten kirang mriki wiswanipun ingkang abdi pun Pati Udawa diwaji sembahan kula nun mangke Bapa Penemban sarawuhipun Bapa Penemban Durna wonten negaring Dwarawati ingkang putra pun Kresna ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhapa pada paduka Bapa Penemban ing Sukalima Bapa Penemban Durna jimat sembahan kula Bapa Penemban Durna ing Sukalima. Gondhok mleguduk suwalu gembel sumarante hawela kula nuwun inggih nggih akarya bombong raos sing manahipun ingkang Bapa ing Sukalima dupi kula tampi timbalanipun paduka anak Prabu ing Dwarawati asung paseganipun paduka anak Prabu sampun kula tampi akarya birawaning manah mboten langkung kepareng kula ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang Bapa ing Sukalima kunjung kersa paduka anak Prabu ing Dwaraka nggih anak Prabu Sri Bathara Kresna. Kula cadhong tangan kula kekalih kula kalungaken wening lungaya saestu ndadosaken cahya nur cahya daging rakayuwanan mboten langkung kasekicakno anggen jengan dika lenggah Bapa Penemban Durna. Oh inggih sampun mboten kirang prayogi piswanipun ingkang Bapa ing Sukalima wonten ing Gatra negari Dwarawati dinten sak mangke menika nggih Koko Prabu sarawuh paduka Kanjeng Koko Prabu kula ngaturaken karaharjan tedhak paduka wonten perut sing Dwarawati Koko Prabu Baladewa jagat wasisaning Ubathara wayah tur jagat. Yo Kresna. Slamet sawanipun Kakang Niring Sambikala. Ana ing negari Dwarawati tansah pinayunganing kawidadan. Mung keparengipun Kakang ngaturake salam taklimipun Kakang. Kunjuk ngersaning Yayi Prabu ing Dwarawati Yayi Prabu Sri Bathara Kresna. Koko Prabu, kula cancang pucaking weni dumawing wijang urmaketing Werdaya. Saestu ndadosaken cahya nur cahya daging rakayiwanan mboten langkung kasekicakno anggen jengan dika lenggah wonten ing perut sing Dwarawati. Yayi Prabu Dwarawati kaya wis ora kurang kepenak. Praptanipun Kakang ning perut sing Dwaraka dina samengko iki Yayi Prabu Kresna Koko Prabu kasinggihan mekaten saestu ndadosaken gugup
Guragapan raos sing manahipun ingkang raying Ndorowati. Krana rawuh paduka bapa Penemban Durna tuwin Kaka Prabu ing Mandura ingkang sengkan-sengkan datan pepepuyan. Malah tuwuh tandha pitaken salebeting manahipun ingkang raying Ndorowati Kaka Prabu. Dene tedhak paduka sareng kalawan bapa Penemban Durna menapa wonten sambung rapetipun menapa menika rawuh paduka Kanjeng Kaka Prabu namung anyarengi rawuhing bapa Penemban Durna Kaka Prabu. Yayi wonten timbalan. Wale-wale menapa? Yen to praptanipun Kakang ana ing praja ing Ndorowati iki sayekti ora kok ambarengi marang rawuhing Begawan Durna. Kuwi ora. Nanging pancen sowaningipun Kakang ana ing praja ing Ndorowati bebarengan kalawan bapa Penemban Durna budal saka negara Ngastina. Oh, menawi ngaten bidal saking negari Ngastina. Ya pancen mengkono. Lajeng wigatosipun menapa Kaka Prabu? Kresna babakan perkara wigati dimen bapa Penemban Durna ingkang munjuk atur ngersaning Yai Prabu Ndorowati. Sababipun Kakang minangka dadi saksi tama bakal pangendikane Yai Prabu ingkang tinampa kalawan pun Kakang. Lan pun Kakang wis nyara widekake sarta wis prasaja lamun bapa Penemban Durna bakal munjuk atur ngersaning Yai Prabu Kresna wiwit purwa madelan wusanane. Dene pun Kakang mung kari nekseni marang pangendikaning bapa Penemban ing Sukalima. Mula Yayi dina samangka bakal ana atur saka bapa Penemban Durna ingkang kunjuk ngersaning Yai Prabu Ndorowati. Kaka Prabu sanget andadosaken gugup raos sing manah kumacil raos sing batosipun ingkang rayipun Ndorowati enggal kula ngawuningani menapa to sababipun dene paduka paring dawuh ing mekaten bapa Penemban tumunten kula aturi ambabarana ingkang sejati menggah menapa to wigatosipun dene paduka bapa Penemban rawuh sareng kaliyan kadang kula ing Mandura Kaka Prabu Baladewa. Lole kenthos walu gembol manyar-manyar duk ning dungkul wana dadi alas-alas dadi wana. Lho nggih nggih menawi sampun dipun paringaken munjuk atur paduka anak Prabu Ndorowati namung semanten badhe nyuwun idi malih paduka anak Prabu kepareng paduka bapa arep dimingset anggen kula badhe sowan ngabyanto ngersa paduka sampun ngantos duna dungkap anggen paduka badhe nampi dhateng aturipun ing bapa ing Sukalima. Kula sumanggaken bapa Penemban Durna Purbawasih wonten asta paduka bapa Penemban Durna ing Sukalima. Oh nggih matur nuwun nggih matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Menika mekaten nggih nggih. Estripun sawanipun ing bapa ing Sukalima. Kekanthenan kelawan anak Prabu Baladewa menika wonten saking pikajenganipun ing bapa piyambak. Namung dapur dipun utus dening anak Prabu Duryudana. Lho, dipun utus dening Nyai Prabu Ngastina. Inggih kasinggihan mekaten. Lan mugi andhatosna ing kawuningan. Bilih sampun kondhang kabyara jagat menika persasat keberbeken dhateng ngumandhangipun negari Ndorowati. Menika mboten sanes kejawi namung ujaring kathah sami nyebataken bilih negari Ndorowati menika wonten satunggiling sekar ing nedeng ambabar Ganda Arum. Saengga kathah para raja nerpati, para satriya, para brahmana lan para kawula medhahipun wong loro saudon telu sauripan ingkang kepengin sanget amethik sekar menika kala wau. Bapa Penemban ingkang dipun kersakaken menika kados pundi? Ingkang kula sebat sekar menika kala wau mboten sanes kejawi namung paduka menika anggadhahi putra putri wujudipun wanita utawi wanodya ingkang sampun ndungkap dewasa. Nuwun sewu. Miturut mbak ingkang kathah sami nyebataken bilih Nalindra ing Ndorowati dinten samangke menika kagungan putra inggih menika ingkang wewangi Dewi Wrantawati. Kula nuwun pamunten. Kabar ing mekaten menika kala wau menapa kepara saestu menapa namung kandhek wonten ing pekabaran ger jagat wasisanipun Bathara. Bapa Penemban, apan kepara saestu bilih kula kagungan atmaja ingkang namipun Wrantawati mongko nyatanipun wis mangandika paduka. Titik lenggan sakmangke sampun ngancik dewasa. Kathah para raja nerpati ing sami kepengin ngayonaken atmaja kula winengku garwa. Nek ngaten cocok. Cocok kaliyan menapa ing dipun aturaken wayah kula inggih menika Lesmana Mandra Kumara. Jawab. Sampun wonten setunggal candra menika, Lesmana menika gandrung-gandrung kapirang. Lesmana menika kayungyun tuwin kapandhuk beda ring katresnan. Sareng dipun dangu dening anak Prabu Duryudana, mboten wonten atur saking putu kula Lesmana Mandra Kumara kejawi piyambakipun menika kapilut Turideng asmara. Kapandhuk Curigeng asmara inggih menika kapilut katresnan kanpun ingkang putra Dewi Wrantawati. Nah, tumunten anak Prabu Duryudana menika utusan dhateng bapa ing Sukalima supados sowan wonten negari Ndorowati ingkang wigati angebun-bun encangan jejawas sonten. Kula minangka dados wakilipun anak Prabu Duryudana anglamar nedya mboyong dhateng putra-putri paduka inggih menika pun Dewi Wrantawati badhe kadhaopaken kaliyan Lesmana Mandra Kumara. Menika nggih menggah wigatosipun dening Bapa Sukalima sowan sarengan kan anak Prabu Baladewa. Kresna wonten maring adhawu. Kejaba Bapa Penemban Durna ingkang pinasrahan bab kelakon lan nurane Wrantawati binaya marang negara Ngastina. Iki pun Kakang uga pinasrahan Purbawasih lawan Yai Prabu Ngastina. Supaya gawe srana Wrantawati kelakon kadhaupake lawan Lesmana Mandra Kumara. Sabab pitungane Yai Prabu Ngastina pun Kakang kuwi kadange werda Yai Prabu Kresna.
Mula yen pun Kakang minangka dadi saksi tama bakal aturing Bapak Pembanduna ingkang kunjuk Yayi Prabu Ndrawati iki mengko Siadi ora bakal kabutan maring akeh Majamu Rantawati bakal didhawuh kelawan Sresmana Mandra Kumara. Kresna kula wonten paring adhawuh ngeling ngono Yayi. Lesmana kuwi nadan anak ratu nanging duweni nasib sebel sial. Lesmana kuwi nadan duweni utawa duweni kabejan minangka dadi anake Nalindra. Nanging Lesmana kuwi kedunungan sebel sial. Buktine pendak-pendak ngayunake suwijining putri tansah gagar wigar. Pendak-pendak ngayunake wanita ora kelakon. Mula sakedhakan iki tak suwun kanthi banget. Yayi Prabu Kresna nglilakno putramu Rantawati bakal binaya marang negara Ngastina. Ingkang wiganti kadhawuhake lan Lesmana Mandra Kumara. Yen to kateman kaya mengkono iki mengko kelakon. Yayi, Siadi bakal nambak susah penggaling Yayi Prabu Ngastina. Siadi bakal gawe tentrem lan ayem ing penggaling Yayi Prabu Ngastina. Sabab solah bawan Lesmana ingkang nandhang gandrung mau sayekti ora kok ngliling seming Yayi Prabu Duryudana dhewe. Nanging persasat kabeh para pinisepuh lan para punggawa Nayaka Ngastina padha isin nyumurupi kahanan Lesmana Mandra Kumara. Ingkang persasat aduh. Kaya dene wis koncatan akal. Ingkang persasat kaya dene wis koncatan nalar. Solah bawane kaya wong edan. Solah bawane kaya wong bambung tulut ngulurung. Mula Kresna reksana asmaning pun Kakang. Reksana asmaning kadamu Wreda ing Mandura. Srana Siadi maringake Atmajamu Rantawati bakal tak boyong marang negara Ngastina. Sabab yen iki nganti gagal. Pun Kakang ora kelakon boyong Rantawati marang negara Ngastina. Apa ora teges pun Kakang kuwi memirang kelawan asmaning pun Kakang dhewe. Monggo pun Kakang wis saguh bakal ndhawuhake Lesmana Mandra Kumara antuk putramu Rantawati. Ah monggo nggih pratri menggalih. Mesakaken ingkang raka anak Prabu Baladewa lho nggih. Anak Prabu Baladewa sampun prasapa wonten ngesanipun anak Prabu Duryudana bilih sarana priyambakipun panjenengan iki saged dipun temtokaken Rantawati tertentu badhe kaboyong dening ingkang Bapa ing Sukalima kelawan ingkang Raka ing Mandura. Menawi paduka anak Prabu menika ngersakaken lintu-lintu menapa? Mas Picis Raja Brana, Peni Raja Peni, guru bakal, guru dadi. Menika badhe kula aturaken. Kula aturi paring dawuh, menapa paduka anak Prabu nyuwun lintu negari, monggo kula aturi paring dawuh. Negari pundi kedadipun bedah. Mangke para sata kula saged bedah negari menika kapisusun kanthi paduka anak Prabu Indrawati sarana lintu Atmaja paduka inggih menika pun Dewi Rantawati. Oh, monggo to, Ngger. Mesakaken dhateng ke Bapa ing Sukalima. Mesakaken dhateng Lesmana Mandra Kumara. Lesmana menika badhe pikantuk pergiwa kawon kaliyan Werkut sapa Garut Kaca. Lesmana menika badhe pikantuk pergiwati kawon kaliyan Pancawala. Lesmana menika nuwun sewu. Badhe nggayuh bakul angkringan ora krakon. Oh. Menapa mboten nami sebel sial Lesmana menika? Mangga nyatanipun samangke menika sampun mboten kados dene lare ingkang akalipun genep. Pendak dinten turut melurung tetembangan kados dene tiyang ingkang sampun ical akal warasipun. Kula aturi paring dawuh monggo. Menawi kados paduka anak Prabu menika mboten maringaken Rantawati dhateng Lesmana Mandra Kumara menika mangke kula nyuwun sewu. Panjenengan menapa badhe mentala nyumurupi anak Prabu Duryudana ing Ngastina menika dari nandhang kesisan ingkang langkung lebet, Ger. Bapa Premban. Kula wonten paring dawuh. Kula nuwun sewu. Tiyang sepuh mala kramakaken dhateng atmajanipun menika gegaranipun tumrap kula inggih menika katresnan. Mergi menapa? Tiyang nglampahi katresnan menika menawi keplok mboten tangan kalih menika mboten badhe sae kedadosanipun. Ngibaratipun tiyang keplok menika kedah asta kalih. Ingkang kakung nggadahi raos tresna, ingkang putri nggadahi raos tresna. Menika tumrap kula menika mangke menawi dipun pala kramakaken badhe manggih kulawarga ingkang sae lan mboten badhe mandheg wonten ing margi Bapak Penemban. Leres-leres menika. Pancen keplok menika kedatangan kalih. Nek mboten tangan kalih umpama tangan siji nang sirahe kancane rak menika naminipun mboten keplok ning ngeplak. Inggih. Nanging nuwun sewu tumrap kula Lesmana lan Rantawati menika sampun sami tresnanipun. Kula nyuwun mapunten, menapa anak kula Rantawati nate sak pejagung kaliyan Lesmana. Lah menika dereng. Menika dereng. Namun kula nyuwun sewu wonten tetembungan piyai sepuh nyebataken tresna kuwi jalaran saka kulina. Lho, nggih ta? Kresna menika jalaran kula kulina. Tresna. Inggih, maksud kula tresna mboten kresna. Menawi kresna panjenengan, inggih. Tresna menika jalaran saka kulina. Inggih, Bapak Penemban. Dipun menapak-menapakno menawi pendak dinten Srawung menika nuwun sewu, saya suwe ketukulan rasa tresna. Menika yakin bola bokin. Inggih. Contonipun kula nggih. Kula menika lan ibunipun Satama menika wiwitanipun inggih boten tresna. Nanging nyatanipun saya dangu kula saya kerep sapa gedhogan. Tumeli ketukulan rasa tresna. Nuwun sewu lho, menika antawisipun tiyang kalian satu kewan kemawon saged ketukulan rasa tresna. Menapa malih menawi tiyang kalian tiyang menika nuwun sewu kula wangeni 7 dinten kemawon.
menawi srawung saben dinten pendak-pendak kepethuk, pendak-pendak saged jagong, pendak-pendak omong-omongan. Toh menika saged njajaki dhateng batosipun piyambak-piyambak. Lajeng tumuli ketukulan raos rasa tresna. Menika mangke menawi Wratawati kabaya wonten negaring Stina menika mboten kok lajeng dipun dhawuhaken. Ning disrawungke dhisik karo Lesmana Mandrakumara. Disrawungke supaya bendina ketemu, bendina iso omong-omongan, bendina iso saged jagong. Menika mangke menawi dangu sajaring dangu tumuli ketukulan rasa tresna. Lah menawi sampun sami tresnanipun lajeng dipun dhawuhaken mboten kok ujug-ujug diboyong terus didhawuhke lho. Menika mboten sae, menika mboten sae. Inggih. Mekaten Bapak Penemban. Inggih. Mangke menawi sampun sami tresnanipun niki badhe ngijapaken inggih menika Ustaz Tugiono. Amargi kala wau sampun paring dawuh. Lesmana menika tasih Jaka. Wrantawati menika tasih Kenya. Tegesipun panjenenganipun tertentu sagah ngijapaken mergi menawi menapa ingkang sampun kagungan garwa lan ingkang sampun rimengku dening priya menika mboten purun ngijapaken. Inggih, Bapak Penemban. Inggih, menika nggih. Monggo kula paring dawuh. Mangke dipun papanaken wonten ing kasatriyan Saroja Binangun. Dados tunggal kaliyan Lesmana. Mangke lajeng pendak dinten pinanggih, lajeng ketukulan rasa tresna kaliyan Lesmana Mandrakumara. Kula ingkang badhe gathukaken. Kula mangke saben dinten ugi badhe mapan wonten ing kasatriyan Saroja Binangun. Lupute tresna karo Lesmana, ya tresna karo aku. Bapak Dono kok kados mekaten panjenenganipun. Wah, menika sambil menyelam minum air. Ning mboten kenging mekaten. Menawi ngantos ngaten menika Bapak Dono damel sakit manahipun ing wayah Lesmana Mandrakumara. Mboten kok, Ger. Menika namung timbangane ora omong. Inggih, Bapak Penemban ngaten. Monggo Ger, kula aturi dawuh. Nuwun sewu. Sak menika ngaten kemawon Bapak Penemban. Nggih, kersanipun. Kula badhe nanting dhateng anak kula pun Wrantawati. Jalaran ingkang nglampahi menika anak kula pun Wrantawati. Leres. Mboten wonten alamipun kula kok nglamar Wrantawati kok sik Rabi Prabu Kresna menika mboten. Inggih. Kula badhe nglamar utawi badhe nanting dhateng pun Wrantawati. Menawi Wrantawati menika purun kadhawuhaken monggo kula aturi boyong. Nanging menawi Wrantawati anak kula menika mboten purun dipun dhawuhaken lan Lesmana, nyuwun pangapunten. Nuwun sewu paripaksa kula mboten saged nyaosaken anak kula pun Wrantawati. Mergi kula kuwatos. Menawi anak kula menika mboten tentrem, tuwin mboten bingah anglampahi mangun bali wisma kaliyan Lesmana, menika sami ugi kemawon jejuwing dhateng raosipun tiyang sepuh lho Bapak Penemban. Sidhem tanana ingkang sami anyabawa. Sami midhangetaken pangandhanipun Nata Indrawati, Sang Prabu Sri Bathara Kresna ingkang pungkasan. Dadosaken tidha madyaning pasawakan negari Indrawati. Nalika semanten datan mubah, datan musik, Nata Indrawaka nganti kaya Pratima Kencana. Pratima tegese golek Kencana, Mas. Sumara cayane nganti kaya golek Kencana. Melenggahi kanya pinangka wardu kanyut ujar ganten wardu jan wangansa. Nginanga durung abang durung manding dasaring pertolo kasaru geger njaba. Piyak ngarsa tangaping murika sibal punamu. Apa to kang dadi darunane? Ora ana macan kula rangke gajah medhot saka Wandilan. Kejawi namung sowanipun utusanipun ki Lurah Petruk kanthong bolong saking Karang Tumaritis. Nengging Kang Raka ki Lurah Garing liwah ingkang rayi ki Lurah Bagong. Ingkang mantun minggah Datulaya nyerpepeh pindha sata Matarangana kaya kagiat Kang Samya Mulat. Koko Prabu. Dereng ngantos purna anggen kula nampi pangandhanipun Bapak Penemban Durna. Menika mboten san pangling ingkang sowan Panakawan Pandhawa. Lho la iya la kok malah Bagong karo Garing ting gruduk sowan ning Ndrawati iki wigati napa? Mestine sowan ana negara Ngamarta. Wong nyatane dheweke kuwi abdine para Pandhawa. Lah kok malah padha ting gruduk sowan ning Praja Ndrawati. Nanging Kresna nadan dikaya ngapa Siadi tau tati nampa pangudanging Panakawan. Ora ketok mung sedhela, iki uga abdi Ndrawati. Mbok menawa ana panyuwun saka Bagong lan Garing. Tumuli timbal napa wigatine? Koko Prabu kasinggihan mekaten kasekecakna ingkang langkung prayogi. Ya, Kresna. Pun Kakang bakal midhangetake ngeten lho. Apa wigatining para Panakawan sowan ing Praja Ndrawati? Panakawan Bagong sawise satata padha kanthi harja sak praptamu Panakawan Bagong Nonamit pasang Kalimantabe tinebena ing ladune dumawahing tawang tuwang sinuwun kemareng kula ngaturaken sembah sumangkeming pangabekti kula kunjuk sandha pepodo paduka Gusti kula ingkang sinuwun Sang Prabu Sri Bathara Kresna. Iya Bagong ndak tampa ora liwat pangestuku tampan ana kula pun dinggo jimat paripen dayanana ing kasantosan prayoga nunggon mulungguh nun inggih sanget anggen kawula ndadosaken jimat. Kok ora Garing ingkang eneng ngarep antaraning kowe karo Garing kuwi tuwa Garing mestine ingkang munjuk atur luwih becik lamun ingkang sepuh.
Gareng niku nembe kening penyakit gejala bisu. Lho, gareng kuwi nggih nek omong klera-kleru, nek omong kecetat-kecetit mangke ndak malah ngleling semi. Niki dalam rangka terapi supaya mari cangkeme. Mbok sik apik to, Gong. Urung-urung kowe kok sak tembung-tembung kok nglarakke ati. Lah gene iso guneman apik. Nggih, niki nek apik guneman ping pisan pindho, mengke nek kesuwen gagap. Ha cilaka nek nganti gagap, wah ngisen-isen ke mula kula mawon sing matur. Iya wis ora dadi ngopo. Kowe karo Gareng padha wae. Sami mawon. Sami-sami abdi negara Ngamarta lan abdi panjenengan. Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Iya Bagong. Nune nggih. Ah, sapa iki? Kok kaya wong kepenyak cengele. Bagong wae padha raja sapraptamu Bagong. Penemban Durna. Oh iya. Lho, sampean salah alamat. Lho, salah alamat piye? Kudune nek Durna metu niku jejere Ngastina. Niki Ndarawati kok sampean melu teng mriki. Oh, aja kleru penampa Bagong. Aku sowan ana Praja Ndarawati ana wigati bakal tak aturake marang anak Prabu Sri Bathara Kresna. Oh, mekaten. Iya. Slamet tekamu, wilujeng lering Sambikala. Bekti kula kunjuk penemban. Oh iya tak tampa. Pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat paripin dayanan ing kasantosan. Gareng kowe padha raja sak praptamu, pangestunipun penemban Durna wilujeng niring Sambikala. Ngandel ora. Kesuwen mesti gagap. Oh, tak tampa lho kae. Pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat paripin. Dayanana. Raos sing batos kuku kula penemban. Wah, isin tenan aku. Sesuk nek aku lunga rasa melu rek. Lah melu ya ora apa-apa. Bagong Padhararja sapraptamu. Maestrinipun Sinuwun Prabu Mandura wilujeng bekti kula konjo sinuwun. Yo tak tampa. Pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat paripin dayanan ing kasantosan. Gareng Padhararja sapraptamu. Pangestripun Sinuwun Prabu Mandura wilujeng niring Sambikala kepareng kula ngaturang sem. Semut cengelmu kuwi. Sembah pangabekti kula kunjuk. Yo tak tampa. Yo ditambake Gareng. Nggih. Kuwi ana kawan wigati. Nek wanci gegojekan, mengko nek kowe kaya ngono kuwi omongane ndak ora cetha ditampa dening para pamirsa. Nggih ngestaken dawuh. Ampun kuwatis mengki kula bakal panu cengelmu kados tamba. Bagong Padhararja sapraptamu. Panjenenganipun Ndara Sencaki wilujeng bekti kula kunjuk. Yo, prayogakno Bagong. Nun nggih. Gareng Padhararja wilujeng Ndara Sencaki. Sik, sareh sik, dileti rada ado. Bekti kula kunjuk. Nah, ngono. Aja langsungan ndak gagap. Yo Gareng prayogakno. Nun inggih sendika. Rada ado-ado ngono kok ndak gagap. Ono kawan Bagong Padhararja sapraptamu. Pate Udawa wilujeng Ndara Pate. Bekti kula kunjung nggih Ndara Pate. Ya Bagong, pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat paripin dayanan ing kasantosan. Gareng slamet tekamu. Pangestripun Ndara Pate wilujeng. Suwi ora dolan ning Widara Kandhang. Wong ke wis sawetara wektu kula mboten dolan teng Widara Kandhang. Kaya kenal apa to? Kenapa dekulmu mlacat kowe? Ora ngece ta, Gang? Gareng sing nrimo atine Bagong aja sok nglarani karo kakangne. Pangestunipun mboten. Bagong, dalem ana wigati apa sowan? Apa diutus dening bapakmu? Apa diutus dening Pandhawa? Apa pancen saka karepmu dhewe? Sampun dipun keparangaken matur sinuwun. Iya wis tak keparangake. Matur sembah nuwun. Nek wonten lepat atur kula Diagung Pangaksami kepareng aturaken lebah Siti Sekul. Kleruwe kok mempeng. Apa nang biasane tebah kok lebah. Lebah ngentu bathukmu ki, Pak. Ya ora nesu. Ha kowe kan wis ora sama. Ora sama. Sesuk tak setrikake cangkeme. Nangis meneh. Anggerane kok tebah Siti Sekul binung tuling ron kelapa. Apuren ta mbok bilih wonten lepat kula nggih kula munjuk atur kersa Paduka Sanata Prabu Sri Bathara Kresna. Jernyatanipun kula menika namung kawula alit. Jernyatanipun kula menika namung piantun ngandhap papanipun. Iya. Mila kiranging tata krami, kiranging unggah-ungguh kula nyuwun sumunturing samudra pangaksami.
Wong dheweke iki ora petha matur kok unek-unekke kakangne. Sapa sing ngrenengi? Lho. Baladewa dunekke sapa ngrenengi? Iya Bagong ora dadi ngopo. Muragake matura. Apa saka karepmu dhewe? Mboten. Apa diutus para Pandhawa? Mboten. Apa diutus bapakmu? Mboten. Lah terus diutus sapa? Mboten. Diutus sapa? Ngapunten kula niku ngantuk e. Lho. Ora kena ngantuk. Diampet Bagong. Mekaten inggih. Mboten diutus bapak, mboten diutus para Pandhawa, mboten diutus Ndara Janaka, mboten diutus sapa meneh ya? Para Pandhawa. Nanging sowan kula menika diutus dening Kang Mas kula. Lho. Kang Masku sapa? Kang Mas kula inggih menika Kakak Petruk. Kakak Petruk iki sapa? Petruk kantong bolong. Mung ditambahi kakake kok bingung. Petruk kantong bolong. Sinuwun. Ngaturaken duta penglawung sinuwun. Lho, duta kongkonan penglawung Rajapati. Sapa tekaning pati? Weh, mboten, Ding. Basa sastra angel tenan. Ngaturaken gedrawasan. Bilih sampun wonten tigang candra menika, Petruk menika sakit sinuwun. Kosike. Urung-urung iki dramane kosike aja kesusu. Petruk menika sakit. Lho. Petruk lara, mekaten sinuwun. Lho, larane apa? Kula piyambak mboten mangertos. Koko Prabu. Nggih. Petruk sakit. Lho, Petruk lara, Kang. Nggih sinuwun. Lara apa? Lah kok dadi kowe adine, gareng kakane ora mresake karo Petruk iki piye? Goleke tombo, kowe dulurmu. Kok malah do meneng kowe iki? Wah, wis. Iki ngopo ya? Wong lagi dilapori kok wis nesu lho. Lho, aku ki ora nesu. Ning aku ki tresno karo Petruk. Petruk ki ora ketang sithik tau tati ngundang Baladewa. Ning nganti Petruk lara, kowe ora wadul karo sapa-sapa, ora matur karo sapa-sapa. Kudune kowe matur karo Pandhawa. Ora kok matur ning Dwarawati. Sik ta, niki mboten perkara kula niku njaluk sumbangan nggo nambahke Petruk mboten. Ning niki niku wonten perkara sing ajeng kula aturke sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Sampeyan kendel sik. Meneng sik iso ora? Hah? Urung-urung guys gawe tratapan. Kene iki wis suwan wis diati-ati. Kene mung omong Petruk lara kok wajane diaposine krepane kaya. Sabar. Hah? Wong urip ning alam donya iki kudu sabar. Sabar ki ono watese. Ning tetep kudu sabar. Hah? Alon-alon kula tak matur. Yo, tak rungokke. Nggih. Petruk lara apa, Bagong? Kula mboten ngertos. Dokter niku mboten menemukan penyakitnya. Lho. Dokter ora nemokke penyakite. Mboten. Jaman semanten pun nonton dokter nggih wis ana. Ora apa-apa nggih. Kula gawa teng Pak Mantri niku, Pak Mantri malah men nyedaki bakul kuwaci. Jan wis ora tata. Awang di teri wong lara kok blas ora dipriksa. Malah dhek ngombe obat sedina ping 3 jan wis. Ora wae. Iki tenanan mau lah. Serius niki. Iya. Mangkelake kok senengane. Lah terus sapa sing goleki penyakite utawa lelarane Petruk? Nalika semanten kula pun matur ta niku kula prisake teng dukun nggih. Dukun niku pun ditropong nggih. Napa jenenge nika? Semprong. Semprong diobong terus ditonton ngangge semprong niku jarene mboten wonten penyakite. Kula Petruk niku biasane nek kumat-kumatan niku nganu vertikal. Apa penyakit sing sirahe mubeng? Vertigo kok vertikal. Vertigo. Niku nggih mboten Petruk ya waras. Di tes air kencingnya niku ya ora ana penyakit napa-napa. Terus diperiksa diajani niku nggih ambegane normal, jantunge nggih sehat. Apa jenenge? Paru-paru nggih apik, mongko Petruk rokoke ra bantre ra jamak-jamak to. Kula kan ngerem ngene kampas entek. Anjing kula ngajar Petruk niku. Trombole ngrokok iki direm kampas entek gong wis ben blong ya men ngono. Paru-parune ya apik. Terus pengeluaran ya apik.
Pokoke kabeh normal. Ah terus kula niku bingung lah kuwi jane lara apa ta, Tru? Lara kok mangane biasane sedina ping 3 kok sakniki ping 5. Lho, mangane malah akeh. Mangane malah akeh. Awake saya lemu nika. Kok lara? Ning pancen awake panas. Nek kula demek ngangge telapak tangan niku kira-kira ya 58 derajat. Kuwi panas banget lho, Bang. Enggak. Wong kula bathuke kula nggih goreng tempe barang. Ngono to enggak. Ah panas tenan. Bathuke kula demek niku panas terus kula kaileng klenthek terus kula dalahi tempe pletik-pletik lho, Tuk. Bathukmu iso kaya wajan. Iya. Nganten niku. Ah. Sawijining dina Petruk nika gelem omong. Lho, Petruk gelem omong nggih. Truk, mbok omong ngono kuwi, Truk. Gong, Reng. Aku arep omong karo kowe. Aku jane ora lara. Ning awakku lemes kaya ora duwe kekuatan. Mergo aku ki mung kepengin nagih janji. Sapa sing janji karo kowe, Truk? Omongo. Nek pancen ana menungsa sing wis tau tate janji karo kowe ora ditepati, kowe kandha tak paranane, tak dodoke korine, tak kinange gambir karo suruhe. Kuwi tembunge wong lamar. Apa? Iya. Tak dodoke korine tak sikate wonge. Lah ngono. Ben lanang mbok wedok asikat. Aja nekat ta. Ayo ta Reng. Mandan. Jebula Petruk niku bloko. Jebule kok jebula. Ya men to wong tembung jebule karo jebula iki padha wae kok men kanthi daerahe kok. Jebule Petruk niku bloko. Nek sing janji niku Prabu Kresna. Prabu Kresna tau tate janji kali Petruk. Duk nalika lakon bangun jembatan bangun Candi Saptawarga. Bangun Candi Saptawarga. Sampeyan ngendika kali Petruk to, "Truk, nek kowe iso mbalekke pustaka Jamus Lima Sada, kowe esuk tak pek mantu." Ora. Kapan ya? Weh, lah iki iso tak glimpange tenan iki. Ngaku ora. Petruk ngamatur ngoten niku lho. Sinuwun kudu emot Purwadasina. Nuwun sewu lho sinuwun. Sabda Brahmana Raja. Pangandikaning Nalendra, pangandikaning pendhita menika kaya Wikresna tumaming drancang seta tan kena lumebek malih. Nek sampeyan dadi ratu, menclah-mencle, esuk tempe, sore dele, padha wae. Ngoten? Sampeyan bakal ora dipercaya dening para kawula. Sampeyan ora bakal dipercaya dening para nayaka. Sampeyan dadi ratu cecel kanalendrane. Ayo. Aku ora. Kusik Bagong tak iling-ilinge. Waduh, suwi iki. Wis yamene. Dar limbukan jam pira iki? Dadak mikir bareng. Kusik-kusik. Apa jaman nalika ana lakon Prabu Bumi Loka kae? Nah, jaman ana lakon Prabu Bumi Atlas. Bumi Loka karo Dewi Mustaka. Sapa ning? Ora ngerti kok. Sapa? Mau nek ora ngerti ora usah melu. Wis mripate kira bodho. Kira ya men. Aku arep mulih aku. Mulih ana ora ana sing ngewangi kowe. Petruk ora ana kowe biasane, Tru. Aku arep mulih ta, Tru. Saiki mulih aton juang tenan kowe. Kowe kejem bang karo aku, Kang. Bapak penembahan lajeng wangsul. Balya. Kok dadak sambat karo aku. Nek sampean pun nate janji harus ditepati. Ngibarate men saramano Oscaripano. Kuwi apa? Kula dhewe ya ora ngerti. Wong kula mung ngawur kok. Panjenengan kudu nepati. Mongko saniki kondhang ing jagat, kondhang Kabiyawara menawi Prabu Kresna kagungan putra inggih menika wanita ingkang nedheng dungkap dewasa. Namanipun Dewi Grontol. Grontol sapa? Lah sapa jenenge? Prantawati. Prantawati. Lah niku sing digayuh kalih Petruk Kanthong Bolong. Nek jane kula ya ora setuju. Petruk kok dadi mantune Prabu Kresna. Ah saya gleleng tenan Petruk. Wong Petruk iki kerewe glelenge ra jamak-jamak kok. Apa meneh dadi mantune ratu. Wah, wis ngeplaki sirah kula saben dina. Wis kono. Wong njaluk kira kok ngarep warung ngarep kae. Mongko-mongko sing mbayar nggih kula ora urung. Iya, nggih. Ning gandeng bangane Petruk niku mati merga lara ora keturutan sedyane nggih. Alung panjenengan kula aturi nepati janji. Kula aturi
nepati pangandikanipun Sinung Prabu Sri Bathara Kresna. Nek sampeyan ora kepareng netepi ing pangandika nuwun pangapunten kula wis dipasrahi Purbawasesa karo Petruk kantong bala. Gong sisan gawe. Nek kowe labuh aku ya labuh tenan, Gong. Aja ming setengah-setengah. Nek perlu mati diwujuti. Oke, Tru. Wong urip iki mung do antri mati kok. Karepmu piye saiki? Nek Prabu Kresna ngoncati le janji ora ngaku tau tate janji amuken negara Ndarawati. Oh, siap. Mula nek sampeyan ora ngakoni nautate sumpah kali Petruk dinten mangke kula aturi sedya jagang sing jero beteng sing kandel Ndarawati kula buyuki bathange gareng. Aku ngapa ta, Kang? Aku kira ngapa-ngapa karta buyuki. Kula buyuki bathang sayuta. Kula ora wedi mungsuh Ndarawati. Mangane kelangan Petruk luwung Bagong mati teng Ndarawati kula lakoni legane atiku. Timbalan. Kowe arep ngopo? Kula sajaipun kok panas krungu suarane Bagong. Dadi kepeti. Santai wae, ora usah dadak kemrungsung. Kowe mau guneman piye? Guneman nek Rantawati ora diwenehke Petruk, tak aturi jaga jagang sing jero beteng sing kandel. Tegese kowe nantang karo wong Ndarawati. Ora, aku mareng ngejak sekak wong Ndarawati. Jagang sing jero, beteng sing kandel, piyone ana, mentrine ana. Kan kuwi main sekak. Kapok ora kowe. Kowe kok senengane percaya banget karo Bagong. Wong Bagong ki nek omong ora iso dipercaya kok. Terus sampean kok malang kerik napa? Niatku arep nglabrak karo kowe. Lho, sampean nantang kali kula to? Lho, malah getak karo aku. Lah kula niki wong ora golek masalah kok mang tantang ki. Sirmu piye? Semangkean kowe. Dumeh Senopati. Apa dianggep Bagong wedi karo kowe? Wani karo aku. Sing kandha wani sapa? Sabar sareh lenggah sing prayogi mriki lenggah mriki ngapurancang ning ngarepe ratu kok malang kerik sak penake dhewe. Anggon rokok mboten? Ora. Yo tak caosi. Niki ngembing rokok dum-duman. Kapok ora kowe sencaki kalah karo Bagong. Niki niku sing nesu dudu sampeyan kudune. Nek sing nesu sampeyan nek beda lakone. Sing nesu sapa? Ah sampeyan niku ora tau maca naskah. Iki sing nemu nesu dudu sampeyan. Sing nesu mengke ana wong sing nesu. Bagong. Nun. Yen aku arep maringake kelawan kowe, iki ana sing nglamar Rantawati. Nah iki masalahe nang kene iki lagi terurai semuanya. Sinten sing nglamar Rantawati? Durna, Bagong. Ajeng diwenehke arep diwenehke Lesmana Mandrakumara. Lesmana iki wong kentir. Lesmana iki wong pekok karo dirabekke iki sing do nglamar ki do nganggo utek apa ora? Iki lagi asli iki. Kuku karepe iki. Lole kentos walu gimbal manyar-manyar. Joneng jungkul wana dadi alas-alas dadi ana. Bagong kowe berkencang Pak Papong. Kali codhe sapa sing gawe? Wong edan ngene Bathara barang dinggo. Kene nganggo istilah aku nek ora nganggo istilah ya rugi ya. Ngopo Begawan Durna? Kowe muni piye? Kresna aduh sorry sinuwun. Lesmana wong kentir. Lesmana wong edan. Lho, kowe kok iso ngarani Lesmana kentir ki sababe apa? Heeh, ora. Aku wis apal karo Lesmana wis suwe. Aku wis tepung karo anak Ngastina. Nek anak Ngastina ki pancen Ratu Ngastina mung duwe anak siji, ning nuwun sewu, anake rada ngene. Anake rada pecuk, anake rada kentir. Mula nek Sinuwun Ndarawati ngrabekke Lesmana karo Rantawati ki Sinuwun Ndarawati bakal tegel. Nampa kesengsarane anak bakal tegel nyumurupi kasengsaraning anak. Mula nek Sinuwun Ndarawati maringake Rantawati, aku ora ikhlas. Aku ora ikhlas. Ora ikhlase Bagong. Mergo aku bakal kelangan kakangku ya kuwi Mas Petruk. Nek nganti ora kelakon dawuh karo Rantawati, Petruk bakal lara. Nek Petruk lara, gedene tekaning pati, aku kelangan. Nek ngono nang kene padha-padha ngalapi Rantawati. Saiki ngene wae. Digawe sayembara. Sayembara apa? Sapa sing iso ngalahke Begawan Durna? Bayangan Rantawati. Dadi iki. Wis gayeng iki. Siap, Reng. Oke. Ora nangis to kowe? Ora. Aku mungsuh Durna, kowe mungsuh Baladewa. Gresani wong wareg. Anggere weruh terus ngrus wetengku ora. Ngono wae, Reng. Siap. Ora usah nangis. Niki sayembara sampean.
Teng pundi pamane wong neter kanthi dayan. Wah, metu Jama. Wah, cundha manik jeblok pertempur. Iki kok ora nesu iki. Kepiye aku Durna wis dadi, Reng, ayo Reng. Digawe muntah, Reng. Carane, tak jak dialog. Oh iya. Iki sing arep nglamar Prantawati iki wong loro, sapa wae? Durna karo Prabu Baladewa. Lho, Durna karo Prabu Baladewa. Durna wis tak tantang. Monggo Durna gawe sayembara. Upama Reng, upama piye? Upama Prabu Baladewa ki ngewangi Lesmana piye? Lho, ayo aku abot Petruk. Terus. Terbuat dari kayu? Bukan. Ada rodanya? Bukan. Tarik kuda. Uduh. Ada pengemudinya? Uduh. Iki kok malah bedekan iki piye to iki? Iya goblok banget to iki. Maksudmu kok kita kon nesu kok malah ada kudanya nyleprak bathumu iki piye? Ayo radong kok ya. Ora ngerti kok ya. Sing arep nglamar iki wong loro. Siji Durna, loro Prabu Baladewa. Reng, apa? Aku wis musuh Durna, nek Prabu Baladewa melu nesu piye? Wah, Ratu Mandura iki wedine mung karo aku le. Ratu Mandura iki ora wedi karo sapa-sapa ning wedine karo aku. Nek ki musuh Begawan Durna, mungsuh para Sata Kurawa ora sadi. Nek kono Nata Mandura Prabu Baladewa melu aku tandinge iblis lanat cangkepe sapa kuwi muni kaya ngono. Sapa sing arep nantang Baladewa sapa? Sapa sing arep nantang Baladewa sapa? Diar kowe. Semane gawe masalah ora. Ayo, Reng. Kowe iki wis tak gaweke dalan, kowe wis sumbar ayo. Ki nek nganti kowe engko ora ono sing wani nandingi Petruk ora kelakon rabi, nek Petruk ora kelakon rabi, Petruk mati piye? Mati mbok men. Oh, tak kandhake Petruk kowe yakin kowe? Gong ora tumbak cucukan. Aku karo Petruk ki sayang kok ya. Ha iki muni, para kawan. Dalem. Sing arep nantang Baladewa sapa? Sing arep musuh Baladewa mau sapa? Sapa? Ora ngarwani karo Baladewa kok ya. Ya Kang ya. Ki tanganku mumpung megar iki kampleng piye? Ora nangis mah. Canggeran dedet kok meng nangis. Titik nangis, titik nanggeran wong jajan nangis men ditukokke. Oh, anggeran wong nyumet udut nangis men dicumetke. Wong kok kaya ngono lho. Ayo wis. Kula sing nantang. Lho, kowe wani karo Baladewa sing tawedeni apamu? Ngendi? Pamane wong neter kadedayan. Manut. Lapangan voli ya gelem, lapangan basket ya gelem, lapangan bal-balan ya gelem. Teng pundi? Ajemno teter kadedayan pasan boyong Urantawati. Urantawati dadi bojone Petruk. Mboten yen dadi bojone sapa-sapa. Urantawati dadi bojone Semana Mandra Kumara. Sing kandha sapa? Sing kandha aku. Kula ora ngrintukke. Nek ora njogo ora ngopo? Lho, kula ora ngopo-ngopo. Aduh. Iki ra dadi iki. Waduh, aku kok ya melu bunek to, Bagong. Kok sampean mboten sak mikir. Iki tak pikire mawon. Kula sing metung perkara niki. Wani ngono metu njaba. Metu njaba. Lho, ngopo ning njaba? Aduh, piye? Ora dadi meneh to. Ngono ya ora paham kok kuwi. Tak metu njaba ora gelem, nek metu jero nek ayo ta. Nek nganti ana apa-apa sampe sing tanggung jawab. Oh ya iye. Kowe ya klembak-klembike kok. Padake ora. Pokoke Urantawati raup ora kok raup. Rabi karo Petruk. Karo Lesmana, karo Petruk, karo Lesmana. Nek kowe ngayal kok tak glandang metu. Ayo tandinge nolok krek-krek. Wah, masalah. Lah iki piye wong nantang kok ora dirampungi wis padha mlayu metu kok malah do tetenguk. Ayo alon-alon metu kok dipeksa. Ya Reng, ayo. Aku ya alon-alon. Wis ben. Aku metu karemu ora karemu. Manut karo kahanan pokoke. Wis kono padha budalono niki ngestaken dawuh. Ning aja gawe kapitunaning para kawula ya Bagong. Ngestaken dawuh nala garing 10 gaja gawe kapitunaning para kawula. Ngestaken dawuh. Bagong. Mun nek Durna sing maju kowe ora usah melu-melu jotosane. Oh siap. Wah, entuk jago siji meneh, Reng. Setyaki wonten dawuh. Kowe iki ngopo? Kowe iki ra entuk melu-melu kowe iki rombongane sapa? Piye? Rombongan Jawi. Lah kok melu jotosi karo Durna ki sirmu piye? Sengit. Ora seneng. Engko nek nganti Kurawa ngerti, Kurawa mbelani Durna, kula ora wedi kuruput Kurawa. Yen kok Prabu Baladewa prisa, kowe didukani kok Prabu Baladewa. Nek pancen kudu ngono, kula ora wedi karo kok Prabu Baladewa. Pancen iki ngayal kok.
Sakarepmu arep wangi Bagong sakarepmu ora sakarepmu. Ngiwangi no. Wah. Reng Apa? ngaso iki awake dhewe. Meng paitan swara iki. Ha iya. Sing temandang Ndara Sencaki. Lho. Ayo ora iso. Aku kehilangan nama. Nek nganti Ndara Sencaki omong so Prabu Baladewa, piyai sing padha mresani iki do ngenteni mengko. Jam-jam setengah 1, jam 1 engko do ngenteni gareng nek musuh Baladewa iki kahanane kepiye. Ngono. Iki mbubarke apa ya? Struktur. Ya wis ning ngono aku ora sida ngewangi. Wah, cangkemmu elek kok, Neng. Iki nek ora iso ngewangi awake dhewe iki nyambut gawe sing tenanan. Ponokawan do metu wis do metu ayo do metu. Wis do metu gak wis? Nggih, yo metu yo. Wis ra entuk rembugan nang jero. Reng ayo metu. Iya iya. Nek ora tak gusahi ndak mengar do omong wae. Anggere muni do omong entuk sambutan kok senenge ra jamak-jamak. Nek ora entuk sambutan kringete dileweran kok. Ngecewe. Iya. Neng iki saiki wis ora usah dadak golek sambutan. Aku metu wis viral. Wah. Sing kandha sapa? Kok Prabu menika Nalindra kok gunemane kaya ning kampung. Aku nuruti karo Bagong iki lho. Sampun, matur nuwun sing. Yo, sing ati-ati nggih. Lah. Edian tenan. Ora tatanan. Orang ketrucut kena yo, randene yo. Wong angin kok digiring iki lho. Udawa kok mesam-mesem. Kula menika menawi weruh polaipun Bagong menawi rasane raosipun kepengin gajul ning kok aneh. Wong kok kaya ngono. Lho nika. Wong edan iki ndodok ning kono kae lho. Setyaki Wonten timbalan. budana kang padha seba ingsun kundur ngedaton lho ngestaken dawuh. Sayeptine ingsun lagi bingung perkawis. Udawa tulung kae tendangan kon lunga kae. Ngapae? Jare arep metu isih ngadeg nang kono. Kuwi nang nggo mlaku matal-matal ya. Budana kang padha seba Nggih, ngestaken dawuh. Wonten napa paduka kula wau paring dawuh. Bilih paduka sajahipun nendheng Sungkawa. Pusaka Ndarawati Oncak. Pusaka Ndarawati Oncak. Iya. Senjata cakra ilang saka pagedokaning pusaka. Bagong tak kon lunga apa kowe isih krungu suarane? Nuwun ngapunten kula sinuwun. Udawa. Inggih. Nyun mapunten, budala kang padha seba ingsun kundur kedaten menestaken dawuh. Nyun pamit madal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Purna gati ning pananggilan Sang Notarso kundur kedaten. Jlok saking damar kita napit gambaran gading kadheranken sanggaring Promban Cedi manggung ketanggung Joko Paloro. Ing sami ngampil pacaraning keprabon. Kawis tinggal saking Mandra tindak nyosri Naranata. Lamun katinon saking Mandra kaya tansah katon ubayaning marga.